الحمد لله رب العالمين ومستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد yang kami hormati Pak Yudhiyati, Pak Yudhiyati, Ustaz Luqman Soibul Bait, Bapak Mas Rokan Sedoyo Jamaah Nur yang dirahmati Allah. Sepindah monggo kita mengucap syukur marang Allah Subhanahu wa taala ingkang paring kita pinten-pinten rahmat, pinten-pinten kenikmatan. Kaping kalihipun selawat lan salam kunjuk dateng Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita nantikan syafaatipun teng dinten kiamat mangke. Bapak-bapak Jamaah Nur yang dirahmati Allah, kita sampai pada ayat 133 dari surat Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'urduha as-samawati wal ardh. Uiddat lil muttaqin. Wasari'u lan agya sapa sira kabeh ila maghfiratin marang pangapura mir rabbikum saking pangeran sira kabeh wa jannah lan swarga. Arduha utawi ambone swarga iku as-samawati kaya ambone langit wal ard lan bumi. Terus ayat niki wasari'u agi-agi sapa sira kabeh ila maghfiratin. Maghfirah niki dimaknani niku napa? Makna literal niku pangapura. Niku maksudnya napa? Islam. Dados ajaran-ajaranipun Islam. Temriki Ibnu Abbas nerangno maghfirah niku artine adail faraid. Jadi nekani pira-pira wajib. Wajibe ngono. Wajibe kula panjenengan sami termasuk napa nggih salat, puasa, gitu. Sanes-sanesipun. Niku maksude syari'u agi-agi. Jadi ngelakoni wajiban niku kula panjenengan kudune napa agi-agi. Jenenge agi-agi yo segera. Nggih cepet-cepet. Jadi ora misalnya kok salat iku dadak engko salate nek wis umur 50 taun dindi-dindi. Kayak pengin gitu. Jadi agi-agi niku nggih segera niku. Jadi langsung dilakoni. Lah niki Ali bin Abi Thalib maghfirah niku diartosaken wassalawatil khamsi wa ilal ikhlas. Jadi salat 5 waktu sampai ikhlas. Dan niku sing dimaksud maghfirah mir rabbikum. Lah Utsman bin Affan niki ngartosi napa ngarteni maghfirah niku jihad. Nah, jihad ing dalan Allah. Kemudian niki Sa'id bin Jabir Jubair niki nggih jami'i ta'ah, segalane ta'at marang Allah iku dimaksude nggih maghfirah. Ikrimah iki maksude taubah saking dosa riba lan dosa-dosa sanesipun. Nah niku kudune age-age. Niki nggih napa maghfirah niku artine nggih age-age. Napa golek maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih wa jannah lan swarga. Maksudnya napa? Age-age golek napa? Swarga, golek ganjaran. Nah niku maksude jenenge tiyang niku nggih mboten kok abeh niku nggo. Napa praktek iki pengen swarga iki mboten. Nek ndelok napa prilakune nggih mboten. Jane pengen swarga tapi nglakoni napa? Maksiat. Nah niku wau pengen swarga tapi nggih terus saya pengen omben-omben gitu. Pengen swarga isih pengen apa totoan. Pengen swarga tapi saya pengen maksiat sanes-sanesipun. Nah niki wa jannah niku wasane u ila jannah. Maksudnya napa? Age-age golek swarga. Nah niki wau dadi wasane u ila maghfirati mir rabbikum wa jannah lan swarga. Arduhas samawati wal ard. Ombone swarga niku sak ombone langit lan apa bumi. Lha niku kangge tiyang tunggal niku ombone sak ombone langit lan bumi. Bumi mawon niku kula panjenengan sami dereng nate napa kelencer istilah, nglencer ning kabeh negara iki dereng nate yo. Nggih to. Paling nggih
sekitar-sekitaran lagi mawon. Lagi ombone iki sak bumi sak pira. Nggih to. Ombone sak langit. Lha niku swarga. Lana kula panjenengan sami age-age golek swarga. Nggih maksude ngene apa? Age-age golek ganjaran supados kula panjenengan sami saged mlebet swarga. Uiddat lil muttaqin. Diparingake disediakno kangge tiang-tiang ingkang takwa. Nah, sifate tiang takwa niku pripun? Nah, iki dijelasno. Napa sifat-sifat tiang takwa? Yang pertama, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Dadi wong kang nginfakake, sedakohake bondone ing dalanipun Allah. Termasuk jenengan niku kepanggonan kanggo majelis taklim niki Pak. Kangge ngaji niki termasuk dalane Allah niki. Nyiapno klosone gitu to. Nyiapno air putih misale. Niki termasuk napa? Jalan sabilillah niku wau. Dalanipun Allah. Niku termasuk ingkang napa? Uiddat lil muttaqin. Ciri-cirinipun napa sifatipun ingkang takwa nggih alladzina yunfiquna. Dadi nginfakno nyodakohno bondone teng dalanipun Allah termasuk kanggo musala, kanggo masjid gitu, kanggo majelis taklim kados ngeten iki wau. Wah niku ciri tiang-tiang ingkang takwa. Fisarroi ing dalem tingkah bunga. Jadi pas bunga istilahnya. Fi hali hina ing tingkah napa sugih. Dadi pas sugih gitu napa nyodakoke nginfakno bondone teng dalane Allah wal fakri lan utawa pas fakir pas miskin wadroi niku maksudnya nggih pas miskin pas susah nggih pas seneng niku nggih nginfakno utawa nyodakohno niku wau wal kadimina al ghaid wal kadimina iki wong-wong kang ngempet al ghaid ing muring-muring niki wau. Sifat nomor kalih sifat itu yang takwa niku napa saged ngempet napa muring-muring. Karena menungso niku gadah sifat niku sekawan. Pertama sifat napa? Sifat al-bahimiyah. Bahimiyah niku artine nggih piambake niku gadah sifat anu napa niku kados celeng. Artine bahimiyah celeng niku artinya apa? Piambake niku nek dalam napa nggih napa mawon bronto istilahe basa jawane niku bronto napa mawon purun nah niki wae nomor kalih niku nggih pas sobiah sobiah niku artinya napa muring-muring niku wau. Dadi tenggone atine menungsa niku gadah sifat subiah muring-muring nggih. Sifat setan kalih sifat pangeran. Dadi iki wau wal kadziminal ghaiz. Saged ngempet muring-muring. Karena muring-muring niku mengke niku nggih efeke napa? Saged joto, saged nendang. Nek mboten nggih saged napa? Misuh-misuh. Ngopo napa istilahe kabeh kewan teng kebun binatang diucapke sedaya misuh-misuh niku termasuk nek mboten saged ngempet napa muring-muring. Lah iki termasuk sifat tiyang takwa niku wae. Wal kadziminal ghaiz. Wal afina 'anil nas lan wong kang napa ngapura menungso liyane. Dadi nek wong njaluk ngapura niku biasa. Tapi nek tiang niku saged ngapura salah tiang sanes. Lha niki luar biasa termasuk cirine tiang takwa. Jadi wong niku ngelek-ngelek jenengan, ngelek-ngelek kula misale nggih. Kula panjenengan sami, kula panjenengan sami mboten usah napa. Mboten usah. Nggih istilahe ngapura salah niku wow, luar biasa. Niku cirine tiang takwa. Jadi wala afina aninna. Kadang niku menungso niku jenenge menungso iki ana wah. Aku dianiaya karo wong kae wis pokoke sak matiku aku ora bakal ngapura niku yo wonten. Nggih ta? Salahe siji tok iki ta. Apike akeh lho padahal. Ora gelem ngapura. Kuwi yo wonten.
gitu. Kadang sampai neng-nengan, sampai was macam-macam niku krana napa? Nek mboten gadah sifat pangangapura malang niku dereng termasuk cirine tiang-tiang ingkang takwa. Jadi cirine tiang takwa yang nomor 3 niku ngapura salahe wong. Walaupun tiang niku mboten njaluk maaf lho. Nek njaluk maaf jenengan ngapura wis biasa niku. Nggih ta? Biasa to aku salahku di ngapura, Kang. Wis padha-padha. Niku biasa. Tapi tiangi kok mboten njaluk maaf jenengan gelem ngapura salahe. Lah niki termasuk cirine tiang takwa. Wal afina 'anil nas in wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah niku demen marang tiang-tiang ingkang bagus. Nah, bagus niki bagus amale. Nggih ta? Wa yuhibbula wa mahabbatullah lil 'abdi a'dhamu darajati tsawab. Qala niki ruwiya an Isa bin Maryam annahu qol. Niki Nabi Isa niku nate dawuh. Laisal ihsan antuh sina ilaman uhsina ilaik innamal ihsan antuh sina ilaman asa'a ilaik. Sak temene kebagusan utawa tindakan ihsan niku wau nggih niku mboten ngapi'i tiyang sing apik kalih panjenengan. Tapi ihsan niku ngapi'i tiyang sing ngopo dan iki istilahe gawe Allah kalih panjenengan. Dan niku dengan termasuk ihsan. Niku menurut Nabi Isa alaihi salam. Niku wong nek gelem ngapi'i wong sing gawe Allah jenengan, kuwi jenenge ihsan. Nek jenengan napa ngapi'i wong sing apik kalih jenengan niku biasa. Nah niku istilahnya biasa, mboten ihsan. Biasa mawon. Walladzina idza fa'alu fahisatan aw dhalamu anfusahum dzakarullah. Walladzina idza fa'alu lan wong-wong kang nalikane nglakoni fahisatan dosa utawa maksiat. Aw dhalamu lan dolim sapa walladzina anfusahum ing awak dhewe ne alladzina. Dadi mungkin termasuk ciri net yang takwa mulai. Jadi uang ngelakoni dosa, ngelakoni maksiat. Kita utawa audulamu angfusahu, utawa ngelakoni dosa lan dosa liyane niki wau. Terus napa? Dzakarullah iling marang Allah. Jadi menungso niku memang mahal khotok wal nisyan. Jadi ora ono menungso iki ora nglakoni dosa mboten enten. Mbuh ora ketang sithik, mbuh dosa ning menungso, nggih ta? Buh dosa ning Allah niku mesti nglakoni. Tapi napa tiyang ingkang sae nggih nglakoni dosa tapi zakarullah iling marang Allah. Artinya napa? Khaufullah. Wedi marang Allah. Jadi saged istighfar, fastaghfaru lan istighfar marang Allah. Termasuk kula panjenengan sami nek pas napa maca Asmaul Husna nggih istighfar bareng kok. Jadi termasuk maca istighfar nggih wastaghfaru lidam lidunubihim dan nyuwun ngapura marang pira-pira dosane. Jadi kula panjenengan sami nggih nek maksiat niku nggih nyuwun ngapura marang Allah Subhanahu wa taala. Kama yaghfiru dzunuba illallah lan sapa wong napa waman dan ora ngapura adzunub ing dosa illallah kecoba Allah. Jadi buat yang terangkan sakit ngapura nggih kecoba Allah Subhanahu wa taala. Walam yusirru ala ma fa'alu lan ora ngagengake ing atase perkara kang dilakoni. Jadi ora ngagengake dosa niku wae maksude. Maksiat niku wae mboten langgengake. Wa hum ya'lamun lan utawi wong yo ngerti. Ulaika ulaika jazauhum maghfiratum mir rabbihim wa jannat. Jadi wong-wong kang disebut wong-wong alladzina khafu khafullah wa tabu min dzunubihim. Jadi wong-wong kan wedi marang Allah lan taubat saking pira-pira dosane niku wau jazauhum balesane wong-wong iku mau napa maghfiratun pangapura mir rabbihim saking pangerane saka dosa-dosane niku di ngapura Allah sedaya.
syaratin apa? Tobat. Gitu. Tobat niku nggih mboten nglakoni malih maksiat niku wau. Dadi niku pun tobat. Mboten tobat niku bari maksiat mulai, tobat maksiat mulai. Lah niki terutama nek tiang niku wis umure 40 tahun ke atas niku sanjange. Niku wis termasuk masa-masa pun dewasa. Pun tuwa lah istilahnya. Jadi nek umur 40 tahun kok piyambake kok isa isine maksiat tok mboten gelem nglakoni ibadah. Kuwi wis dadi tanda-tanda tiange niku kira-kira lah usul khotimah. Gitu. Nek umur 40 tahun luweh kok piyambake kok istilahnya purun tobat. Gitu. Saka dosa-dosane sing biyen-biyen lah, mbuh dosane manungsa, mbuh dosane Allah, purun tobat. Kira-kira niku wau belum ibadah terus. Kira-kira niku tandane tiyang ingkang napa bakal husnul khotimah. Wau. Dadi kula dosa niku nggih napa tiyang niku nggih mesti dosa. Mbuh kanggo marang manungsa utawa tapi napa saape-ape tiyang niku purun tobat. Nanti niku wau. Jadi ulaika jazaa'uhum min rabbih wa jannah. Tanjuri wa jannah lan swarga. Jadi piyambake niku nek gelem tobat nggih angsal swarga. Tanjuri min tahtiyal anhar mili teng swarga niku bengawan. Khalidina fiha sak lawase teng swarga. Daimin fil jannah la yamutuna wa la yukhrijuna minha. Jadi piyambake niku wis ora bakal mati teng swarga. Lan ora bakal dintokke saking swarga. Wa ni'ma ajrul 'amilin. Lan iku nikmate tiang-tiang ingkang napa nglakoni niku wau. Qad khalat min qablikum sunanum. Qad khalat lan pun teman-teman lewat ya. Min qablikum saking sadurunge sira kabeh, maksud sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunanun utawi dalan. Jadi saat dulu sunanun utawi dalan. Jadi maksudnya apa? Saat dari ngaji Nabi ini ku wonten tiang-tiang umat nih. Asalifah kang kuno al-mukadzibah kang gorohake lir rusul marang rasul-rasul orang nabi-nabi saat dulu. Ini padah. Termasuk apa? Rojo Namrud gitu. Termasuk Fir'aun gurake Nabi Musa. Iku qad khalat. Fasiru mongko nglencero utawa mlaku sapa sira kabeh fil ardi ing dalam bumi fang duru lan ningalino. Dadi delok ning nggon nek angsal kesempatan niku to delok nglencero kaifa kana akibatul mukadzibin. Kepriye akibate onone pungkasane wong-wong kang ngorohake nabi-nabi, ngorohake rasul-rasul. Niku pungkasane pripun? Kados Firaun niku nggih. Firaun niku nek kula panjenengan sami teng Mesir niku, niku dimumi. Nggih to? Piyambake Firaun niku kan critane kelep teng laut. Laut Merah. Lah niku saged nek nglencer ndelok, wah ternyata wong sing ngorohake nabi iki akhire kaya ngene iki. Nggih to? Kanggo pameran. Ditelok oh iki contone wong gorake Firaun niku wae. Dadi kathah niku lencer nang bumi tiang-tiang kang gorake nabi rasul niku pungkasane piye? Wis jelas. Niku pungkasane nggih napa? Piyambake nggih donyane yang salah siksa nggih nerakane luweh-luweh gitu. Kula kinten cekap saking kula wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.